Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila Madyana akhahum Syu'aiba. Faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Fakadzabuhu fa akhadathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Wa ataw wa samud wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Wa ila Madyana lan ingsun nugasno maring Madyan to ngutus ingsun maring kaum Madyan akhahum ing dulure Madyan to ing wong sing sak nasab mbek wong Madyan Syuaiban tegese Nabi Syuaib. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Syuaib ya kaum kaum ingsun ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Warjulan yo arep-arep sira kabeh al yaumal akhir ing anane dina akhir manane ikhsau tegese wedi sira kabeh ing yaumal akhir wa ta al yaumul akhir yaumul kiamat dina kiamat sing darani dina akhir niku dina kiamat terus nak kuburan niku dereng dina akhir terus ngeten nemu kula eling kula boten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih boten. Kuburan itu dereng dino akhir. Kuburan itu dereng dino. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran. Sing darani mayit itu dikirimi donga iku rato. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit. Sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala. Terus di beberapa dalil tentang akhirat dibukti bahwa wong wis mati ora iso dikirimi donga. Mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa? Akhirat. Niku salah. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati niku mbek Nabi disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolat. Lah alasane aku perkara dipendhem ra dipendhem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dan dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Itu wis dipendhem to. Udah. Nah soal kaifiyah wong macam-macam, ana sing model 7 dina 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi. Soal kaifiyah niku ora di duwe ora usah acara marah utang tonggo. Soal kaifiyah bener tonggo kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan. Bapak kula niku mati. Lagi anak kiai khol mau biasa selamatan. Dari kalau terang, ternyata di Quran bahwa teori aswaja, ahli sunnah aswaja kok katut. Nah, cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini wonten ayatnya tadi. Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jelas ya ayatnya. Wa min waraihim wong nak wis mati iku min waraihim. Ada hari di depan mereka. Warok mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yub'atsun. Ayate jelas ya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nah, tapi semua kritikus tentang wong ngirimi dongane mayit nganggo dalil tentang akhirat. Padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham sampean? Paham tenan ora? Cek boleh. Maca ayat. Kalau baleni malih. Tapi paham ora saya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rotos meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat.
Zaman Nabi Sugeng lan nak darani ngeten. Al qabru iku imaradun min riyadil jinan au ufratun min kufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum. Ayatnya jelas wami waroihim barzahun ila yaumi yub'ats. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'ats. Sampai terjadine dari keban berarti fa yaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba'si. Lan sampeyan nang tulak wong tuwa sing mantep iku jek ning dunya. Jadi jek yo disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang iku kowe gentayangan. Mulane ditutang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene mbok salat terus utang musuh kowe iku malah gentayangan. Mergo wong gablek. Nek wis gablek ning donya ning kuburan padha tetep gablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang itu macam masalah. Lan kula suwun arah mendesak. Tapi nek kowe wis ya rezekimu kok utang wis mana di bang mati yo. Malah repot. Lan dari kanca kula Gus utang dijamu bojo abot. Cara kiye-kiye abot utang, abot jamu bojo. Karane utang nek mati gede brokno, bojo ora iso. Atau boleh utangan penting bojo seneng timbang timbang ra utang tapi bojo jamu. Biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlas. Jadi mati itu bagian dari solusi. Jadi apa nih bank-bank modern saya kan ngoten. Wong diutang kan gak dibeban anak putu. Wong mati ya dianggap. Jadi bank-bank saya ini mulai apa? Wong mati dianggap. Mana ada iso nyaur guys. Mati wae. Kalau kalian ini karena masalah mau najiran kudu percaya. Guru-guru kita sampai wali songo itu ngomong alim. Orang mungkin dengan majid tanpa dasar. Saya ini ada beberapa aliran sawangane kiai-kiai di sini bintu kabeh. Mereka terus didalili dino. Ya. Oh berkali-kali debat sama mereka. Gak mudeng kan. Barang ngerti aku hafal Quran tak tantang. Aku hafal Quran. Yo ngerti ayat itu tapi rasa aku demane goblok ngomong ini. Barang nak terangno ayat wa mi waro ibarzah pun mikir. Ternyata saya salah. Yura ternyata salah mulai ternyata rak salah yang terbelakang salah mulai min awalil abrik itu salah umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman gunane apa mbok jalukna sepuro nak jalukna sepuro ora aman. Nah soal ngitung dinani 40 dina kok iso berdebat dari peneliti ku mirip ya Hindu be Buddha iku kultur Jawa. Nah dari kowe ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran go kegiatan. Tapi sing penting ku aja kriminal aja napa? Ya tukaran kegiatan mantus-mantus kiai kok. Di muso kan keren timbang radio napa? Sawangane uripe ora ono sing nganggep. Nek ono sing nganggep debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Tapi nak masalah keturutan dulu, niku tetap. Saat ini wonten mayit, gak ada utang haji. Kabeh ulama ijma nggih kenyang haji. Nah zaman urip yang gak wajib haji kok mati. Dirkae orang mulai dibagi sampai ono kaji napa aman. Artinya masih kena kitab karena dia belum di akhirat, kena kitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang ya punya kitab menyelesaikan utang. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena kitab apa enggak? Karena dia sudah mati, kitab itu beralih ke anak cucu. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan itu dereng akhirat. Iki ayate no wa mi waraihim barzahun ila yaumi yub'ats. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam nopo? Barzah. Mane kiye kuno do ngalim nandaran kuburan itu mbamis ning alam. Alam barzah itu alam sing antara
yo ora iso diarani dunya, nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham ya? Yo ora iso diarani akhirat, nyatane urung swarga, urung. Disebut barzah. Jadi barzah itu pemisah. Kalau dengan ayat baina rumah barzahul layab. Antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzah. Maksudnya ada nama pemisah. Nah, sama barzah itu pemisah antara alam dunia dan alam. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini mbak ibu nak malam Jumat mulai nasi seneng rokok nih mejane dikai nopo. Nasi seneng konten atau dikai repot. Karena seneng dunia seneng belok film porno kayak Ruhen terus dikai apa? Dikai apa? Hidi. Seneng rokok misalnya. Nah, saya seneng utang terus jadi BPKB. Yo kacau, nak ngono yo kacau. Nah, itu kita pasti menentang. Tapi kira ada teng desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki le tak kei. Bareng apa jenenge gemblong dipangan tikus lho, dikalong dipangan bae. Ya mbah tikus niku. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo musawang awam, aturane musawang awam mbok arit andel apa? Jadi. Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger bujak tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Ane jadi sabar, Allah sing dikeyakinan ngono dilongkas mati sebarno wae ora usah. Ora usah mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus. Paham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing diarani yaumul akhir, huwa yaumul qiyamah. Buatan yaumul kubur, ora kok dino ketika teng nopo kuburan. Nak teng kuburan itu ijek alam nopo. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal. Niku mayit niku nak roh kowe nangis tenan. Ini kalau ada cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini itu yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan dirikan ngirimi mayat benda. Boten sing ulan ruah. Ruah. No, nyadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib Nasab Yaman. Hubung nasab Yaman niku nak ngekoli Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini song kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo syarate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah, akhire kholi wong Jawa-Jawa delok ngono. Jadi mulane jenenge Saban berhubung tiga nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng Yaman niku wulan napa? Walhasil tentang sampeyan ana cerita, misalnya wonten canom bakul sayu. Misale dia anak jenenge Rugen tak beriting ngadol sayu. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat iku rebutan makan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi nang kuburan yo nganti tukaran yo rebutan. Kecuali wong sitok iku gak tau rebutan. Angger ditakoki Mbah lajiran ora rebutan. Aku dia anak jenenge Rugen niku ngirimi doa. Iya, aku ora perlu rebutan. Iku untuk paket khusus. Lah liyane mau untuk paket wali jamil mukminin. Wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makan masarikil ardi wa wa riba bariha. Apa ya pokoke satu untuk pokoke kena kabeh. Iki nek kok guri punya amin suruh mana gitu. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge ya bener. Misalnya Rugen yang pasar itu ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ada orang jenenge Rugen ditakoi, "Cong kowe nak bar magrib moco." Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing mati. Maaf ya sih, kanggo sapa kangge yang sepak kula. Dia sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Sinak sholat ora piting ya, tapi ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngimpi bapaknya itu melok rebutan. Takok. Mbah lajiran kok melok rebutan. Lah sekiranya aku ya mati. Terus di parane pasar itu ternyata anaknya wis mati. Jadi ra untuk suplean nopo? Tunggu. Yasin ya, tunggu.
Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis kayak ini, ku ida mata pun adab yang kotor. Amal itu hilang insalatin, sodakotin, jariyatin, awilmin, yintafauhi, awalatin, solihin. Nah, itu jelas disebut Nabi awalatin, solihin. Nah, orang-orang aliran sekarang itu dari ini, jika hadis bertentangan dengan Quran, maka dimenangkan Quran. Jadi Quran yang diwaca itu tentang dino akhirat atau dino nopo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin ini. Maksudnya goblok orang sopan, malah bakas Quran ke hadis kalau bertentangan menang. Orang mungkin Kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda beno. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide, kudu menang lo idene. Lha yo malah goblok meneh wong Nabi kok dimusono pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omongan malah tambah buyute. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusul. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dia pendapat kecuali sing direstui Allah. Mane kok cuma laku. Paham? Nah gue boleh, tapi nak goblok tenan ojo yakin. Perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit enggak bisa didoakan. Itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Ayatnya jelas wa mi waroihim barzakh. Barzakh sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun. Sampai hari kebang. Artinya naruh hari kebangkitan orang misal darani alam akhir. Mau jelas ya? Tenang kok bro. Paham? Paham. Jadi ikhsauhu huwa utayaumul akhir yaumul ya. Nah barzakh isok dereng-derani dina napa? Dereng-derani dina napa? Ya. Terus bukti ketiga, tengene Bukhari. Ini kok Kanjeng Nabi ini shalla ala ahli Uhud, sholatahu alal mayyit kal muwaddi'ila. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Dia ngendikan assalamualaikum dara qaumin mu'min wa inna insyaallah bikum lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam dunia sehingga tidak dihalek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, tentu tidak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo. Bagi mulai mayit itu nak cara fikih ra oleh dilarani, nak ngisi kon nonton. Mergo innal mayit ya ta'adza kama ya ta'adza. Mayit iku ngrasa lara kaya ngrasa larane wong nopo. Soal hukum fikih bagaimana hukumnya donasi organ tubuh. Itu bagian lembaga baksul nopo. Tapi kita tahu. Tapi baksul masalah kadung pinter, tak bumine fikih yo kok iso. Wong mayit itu jare ngedusi banter ora oleh perkarane loro. Tapi kok iso baksul masail ngolehno. Misalnya donasi no. Donor no mata. Macam mata sing seru-seru. Donor kuku ta apa ya kena contoh kok sing seru-seru. Logikane dan mau fikih yo pinter tenan. Kulo riyen nggih nate ahli fikih, nek kira di pensiun berdosa. Sok dadi wong tasawuf nih. Tapi tesih saged maksudnya. Misalnya begini, logikanya gampang. Saiki misalnya Mustafa kelaparan. Nah ora mangan batang rugen iku mati. Oleh gak Mustafa mangan batang rugen? Nah doyan maksudnya. Oleh kan? Oleh kan? Mergo ad-darurat lebih hormat. Karena menjaga nyawa itu wajib. Satu-satunya cara menjaga nyawa adalah makan batang rugen. Nah, jika orang darurat saja boleh makan mayit, berarti orang demi kehidupan juga boleh. Tapi jari ini, kiasnya jari ini. Dan aku lalu rapatis pendapat orang itu rapatis pendapat. Secara pulau itu pokoknya soleh bebas.
Mulane wong kudu wae iki. Cara kula keyakinan kula nek ketemu pangeran, kula tanggung jawab penting ukurane nek ketemu pangeran. Cara kula ngukure saleh mek ra saleh riyen. Saiki misale Mustofa iku koruptor. Uripe pecundang, wong sugih tapi koruptor, wong sugih tapi kafir dolim. Tambah urip tambah fasadin fil ardi, gawe terus. Terus kan aku dokter solusine kudu dipuk organe rohim. Rohim mukmin. Mukmin soleh, tahu ngaji, tahu pidato macam-macam lah. Kalau saya mempertahankan nyawane dek, mari sini Mustafa bedinya fase kurang wani. Kalau mau mangkal jenenge perkara orang subuh. Apa jeneng asline? Dene di jeneng asli tapi tak buka teng mriki app. Iya maksud. Ya mesti ora sama Mustafa. Nah, mus kan gak manane orang pilihan ya. Ya mus ya. Nah. Misalnya mus iki fasek. Fasek bento gremo. Mus. Terus dene iku sugih. Ape mati harus transplantasi nopo? Jantung. Ajupno wae rugen sing saleh senajan wis mati. Kalau saya mengobati dia berarti saya mempertahankan fasadin fil ardi. Karena adiknya urip mesti inggir mau meneh, mesti fasek meneh. Kalau kula ya ben mati. Malah seneng lho kabar, mus ben mati. Orang mati-mati. Cara kita Buyatul Mustarsyidin ngoten niku, ana wong ning padang pasir penjahat bajingan. Jaluk ngombe, nak ngombe urip nak bareng mati. Kowe ngombe berarti kepengin bumi iku diisi wong dosa, memfase. Cara kita punya haram ke ngombe ben mati. Kesannya kan sadis. Yo sadis sental, anak iki urip malah merkosa wong, malah mateni wong. Senengane kok koyo LSM wis iki itu kan sadis. Lah anak urip malah bencana bagi dunia. Mulane kula niku bebas masalah iki kadang cocok kadang ora. Tapi wajib cocok, mergo ora berhak hilaf. Mestinya sing dipikir kualitas oleh dia hidup itu penting enggak? Kalau penting oke lah kita agak-agak darurat menghalalkan yang seperti itu. Tapi kalau dia tidak soleh mau apa kita Paham ya mas. Sama aku tuh sependapat di pulau tapi dipikir ya omongan pulau ini. Ya nak setuju alhamdulillah, setuju deh ngelamain. Waktu orang dipikiran alternatif kok. Wah. Jadi cara kula kurangnya soleh dan tidak. Misalnya sampai takut, lalu kurangnya soleh dan tak soleh gimana Gus? Ya kan iso diukur secara umum. Misalnya mukmin dibanding kafir ya soleh. Mukmin wong sholat dibanding sing ra sholat, misalnya rukin mayit sholat. Mus urip tapi ra sholat. Berarti kan kowe demi wong fasik melukai harga dirine wong sholat. Kan iso diukur kan? Paham Gus? Jadi ukurannya kan terus kadang-kadang ngomong LSM nyoal kayak Tuhan saja mewakili senengannya kan ngomong duwe nalar kan saged dinari mau muslim be kafir jelas soleh muslim sholat beras sholat soleh sing sholat muslim rentenir ambek sing rentenir ya soleh sing boten kan iso diukur cara kula jadi cara kula sebaiknya fasul masail itu jangan hanya pakai kaidah jika orang hidup boleh makan batang, boleh makan mayit demi mempertahankan hidup, maka transplantasi boleh dikiaskan atau dianalogikan kayak apa tadi? Orang hidup demi kehidupan oleh makan apa? Cara kula itu konteksnya berbeda ya seperti itu plus kalau apa? Yang hidupnya perlu dipertahankan. Tapi sekiranya hidupnya nggak perlu dipertahankan, kalau dia hidup fasadin fil ard, ya sudah dibiarkan. Mulane kulo niku jeling wonten wong alim disowani, kulo seksine wonten kulo disowani tiyang sing ada penyakit tertentu yang karena misalnya nyun sewu seks bebas tuh karena punya penyakit tertentu. Terus si dokter tadi tanya, Mbah tak cari di mana-mana itu tidak ada obatnya gini-gini. Padahal kita sebagai ahli medis sudah berusaha nyari obatnya. Tapi dia ini lucu. Itu dokter Bintu. Pengiran gawe apa kok lah? Ini sepanjang ada itu pengiran gawe sanksi. Pengiran gawe sanksi kok apa kok? Lah.
Jadi kita ini terus makanya kadang kesannya ulama itu dikira mereka itu antisosial karena pikiran ulama. Kadang kita menerima akibat itu karena sanksinya Allah. Yang karena maksiat ya, tentu ini yang karena apa? Kita sakit itu kan bisa karena kita diuji Tuhan padahal kita tidak maksiat. Atau sakit yang karena apa? Hukuman Allah. Kalau yang hukuman Allah sebaiknya dia itu sampai melo, pengiran kersane duwe sanksi kok malah. Terus saja gini, misalnya musik rentenir terus bangkrut, kadang dijotosi wong perkarane menghisap. Cara kula tak delok. Wis sak dune wong iki dijotosi barang. Jadi pengiran di hukuman angger kesalahan langsung di dunia apa? Khizyun, sebuah kesalahan pasti tidak hanya dihukum di akhirat, di dunia pun dikasih apa? Khizyun, pasti ada kehinaan. Paham sih maksudnya? Lu tenang tau ora, pokoknya cara kula. Jadi kita harus bisa membedakan mana yang itu coba Tuhan, ujian Tuhan, mana yang itu nopo hukum. Terus pengiran juga terus. Misalnya orang copet terkenal terus kecekel, dijotosi. Oke, kita atas nama manusiawi ya orang oleh jotosi nganti mati. Menjadi hukumannya copet orang pengiran larang nganti nopo. Tapi nak aku melarang sama sekali. Tapi jangan teman-teman mau nanti jotos itu Allah sidik. Tapi nak menafikan sama sekali Allah gak ada. Agar barang salah ning dunya ya ono nopo. Sama. Yes, kalau itu kersane pengiran. Meskipun madhab saya boleh ditentang karena iso wae kita melerai demi nak nawangi di harapan apa to? Tapi kira iso tentang sunatullah nak barangnya elek mesti Allah lah yang hukum ning dunya ana apa khizyun. Lalu di dunia apa? Khizyun mesti ada Nah itu ini yang kita sebagai ahli fikih, sebagai ulama kita semua yang ulama. Kita semua ya sampai barang termasuk ulama zaman akhir pokoknya ambil suatu ini menjadi bimbang. Ya bimbangnya mau. Mulanya waktu kiai saya setuju hukuman mati gitu. Masuk guru-guru pulau itu kata saya setuju hukuman mati alasannya. Dari hukuman mati itu kalau orang yang kayak kesempatan wong tahu pokoknya dieling nona dieling salah bentuk. Karena dihukum mati raga dia kesempatan wong. Tapi ada juga kiai yang berpendapat nggak apa-apa negara di hukuman mati. Asalnya sok terapi gemong pokoknya. Kalau seperti itu mau mirip-mirip. Karena kita berkeyakinan siapapun ditunggu tobatnya oleh Allah asal malam yughir dari nopo keluar. Tapi di saat yang sama, mosok salah bener orang beda. Ya sudah lah kalau seperti itu pasti ulama itu khilaf karena pasti cara pandangnya beda. Paham gitu, terus kalau suwon nah masalah ngoten niku oke lah ada lembaga fasil masail kula lahir. Kula nganti sakniki sering maca nggih. Kula sendiri juga penikmat membaca kula nggih baca lembaga fasil masail yang milik NU, yang milik Karja Muhammadiyah, bahkan yang milik Rabitatul Alam Al-Islam. Karena saya merasa agak berani sebelum mengkonfirmasi sekian fatwa. Tapi apapun itu ya kita sendiri ya akhirnya dia pikir juga, tapi kalau senang lah, secara umum kalau senang karena itu materi yang bagus. Cuma kalau suwon, kalau hasil masail itu di antara pertimbangan kita adalah perhitungan ini soleh atau tidak nopo. Soleh. Karena ini penting. Ini itu penting. Misalnya contohnya tadi, kalau tak cerita, Imam Syafi'i dulu itu zuhud, nggak mau punya uang. Zuhud ya, Syafi'i kecil ketika masih umur 17, 18 itu zuhud sekali. Karena dunia itu mesti mari ruwet, jenenge dunia itu mari ruwet. Barang dia zuhud jadi alim alama, walhasil singkat cerita dia ngaji Imam Malik. Imam Malik itu kaya. Saking kaya Imam Malik itu, nak kowe ngaji Imam Malik, babute nak didai Mustafa itu sikile ra ketok, saking empuk. Jadi saking banyaknya busanya, banyak apa? Babute. Terus serbane Imam Malik itu saking mewah, saking gede nganti ora sing gowo, saking mewah. Nak ngaji itu gue di kursi dulu. Mewah, Imam Malik kalau ngaji itu. Makanya madzhab Maliki rata-rata orangnya kaya-kaya. Karena memang melarat itu masalah dari madzhab no. Sebetulnya kita semadzhab, tapi kan skala sampai takdir. Wes, Imam Syafi'i itu mulai janggal. Dari juga itu penting, itu lama top.
Soge memang. Bareng ngaji Imam Malik wis ngalim wis hafal muwatta. Niku umur 14, 15, pokoke umur-umur niku lho. Imam Malik takok, "Ya Syafi'i, bar kowe ngentekno ilmuku bar ngaji aku kowe ngaji sapa?" Ya sajane ngawas Abu Hanifah, tapi jangan umur kabundut. Tapi kalau kepengen ngertos ilmu Abu Hanifah, ya wis kowe ngaji moro Irak tak siang tak sangon. Niku terus Imam Malik keluar ke Bagi. Imam Malik dalamnya Medina, keluar ke Bagi. Ini kawasan Bagi itu ada pasar travel. Cuma travel ini nggak gini kok untung. Apa ada kafilah yang mau ke Irak? Sewanya berapa aliyah itu tanggungan saya. Ada. Niku kata Imam Syafi'i, fa'atoni surrotan min danani rodu dikai sak kepis emas. Nanti kalau itu mas sekitar 200 juta, 400 juta. Nyangoni sini. Imam Syafi'i melengki. Jadi memang tak tahu suka ke umar. Kalau suka itu so nyangoni, nak umar itu. Senajan tuh dari Yesus, jujur melengki. Wes bareng malah saya jika cerita ngaji dok. Sinten bahkan. Satu-satunya murid Imam Abu Hanifah sing cek sugeng jenenge Abdul Hasan Asy-Syaibani. Sinten? Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Terkenal Imam Syaibani. Muhammad bin Hasan sinten? Parah meneh Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Wonge gendut. Hasan wonge gendut. Padahal biasanya ulama kan pantangan gendut. Mulai dari Imam Syafi'i orang gendut itu hisabe beb kecuali Muhammad bin Hasan. Lho niku malah luwih parah meneh. Meja tamu itu dikai dhuwit uang. Terus senengane ku nitiki emas. Dadi ana kotak 3 loro. Emas sing ijek lantakan diditiki cilik-cilik dipindah rono. Sing kok kene dipindah. Ya kok nek ruang tamu ora kok ning jero kamar. Jarak bener. Wah, sampe tambah kaget nih. Aku darani Imam Malik wis kedonya iki malah parah. Terus Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani jadi wong alim, wali agak ngadepi dunia. Tapi Imam Syafi'i jadi ata jago min hada ya Abu Abdillah. Kowe gawe ana ulama sugih kaya aku. Nggih gawe biasane ulama ora seneng duit. Wes tenan ora oleh ulama seneng duit nggih. Wes saiki kek wong fasik, ben digo demenan, digo maksiat. Ampun, duit kersane go wong saleh. Lah iki ora ngono wae. Jadi habis Imam Syafi'i terus semenjak itu terus dia fatwa al-Islam ya lu wala wong soleh ora oleh kiri. Nah tapi madhab kaul qadim kiri boleh iku sing mbok terus mau. Jadi Imam Syafi'i wis mencabut pendapat iku wis. Ya wis nek wong soleh ora oleh duwe dhuwit kita kek wong fasik ben digo demenan digo macam-macam. Mulane wong itu gedhe wong alim sing sugih, perkarane logikane iso diwali. Nak dunya ora oleh ning wong saleh ya wis kena wong do. Digo apa kira-kira. Siapa digo? Nanti digo Mustafa kan. Wah, masyaallah. Alim bater digo ayo kok. Nak oleh ya. Nak perang dunia kira. Itu akhirnya Imam Syafi'i mulai usul fikih. Makanya beliau itu usul fikih baru kayak Muhammad bin Hasan karena dia bisa ngaji usul fikih, ngaji bin Muhammad bin Hasan usul fikih. Saking Imam itu Abu Hanifah. Mulai Imam Syafi'i ngendikan anna susil fikih iyalun ala Abu Hanifah. Wong ning fikih kabeh mesti anak buah aku. Buku aku alim ku ngene iku baru kayak ngaji Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan ngaji kalian sinten? Abu Hanifah. Hanifah ora tau kunut. Imam Syafi'i berpendapat kunut itu sunnah. Tapi nanti jaga ziarah makam sinten? Abu Hanifah. Pas salat nang masjid Abu Hanifah boten napa? Kita kok 5 dalam 4 mulia Syafi'i. Takrimatan dihadap dan aku sungkan sampai saya duwe madhab. Nah itu wong geger kula trakunut geger yen yo biasa Imam Syafi'i kunut Abu Hanifah boten. Abu Hanifah boten Muhammadiyah. Imam Syafi'i ya boten an. Saya ini mau hanya seneng apa? Mana coba nabi awam sosok geger disebar. Yang bisa menyebarkan fitnah layat kul jannatan nama murabakan biswako tukang adu. Adu itu bisa bayangannya nabi itu mau ngedu antar tonggo. Saya antar nasional. Saya ngedu wong antar nopo. Tapi belum kau di sekolah pangeran gue furor.
Jadi lengi-lengi gitu terus ini pentingnya ngaji gitu terus uang gue terus berapa gue terus gede kiai juga. Yo jomo nak kira aku juga ya rasa gede sing juga. Aku yo yakin nanti maraton pilihan krono juga yo yakin. Cuma sudah haram jadi aku menengah. Tapi aku yo yakin. Masyhur cerita tentang itu Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Ngapain anda kok duit, tak kok tentang meja tamu. Gimana jarak bin tamu nirah? Ya kan muridnya ya seneng akhirnya kan mikir kiai gitu, kiainya gitu. Kita nopo. Imam Syafi'i di rumah ini, diulang ngaji di rumah diulang ngaji. Lu buktinya bantah-bantah tentang ilmu ke bantah-bantah. Tapi tetap di rumah. Mulai Imam Syafi'i nak cerita ini bentuk barokah Imam Syafi'i cerita. Aku selawase ngaji mbek wong alim terus. Iku ngaji Imam Malik, ngaji Muhammad bin Hasan. Bariku dekne ning Yaman, golek wong alim Yaman. Badhe untuk ngaji wong Yaman alim. Yaman sing sakniki terkenal. Terus dekne kepengin belajar ilmu tabiiyah. Ilmu tabiiyah ya sakniki semacam ilmu jiwa, anonim tubuh macam-macam. Imam Syafi'i iku ngendikannya kabeh guru itu atau tak curigai kecuali guruku fi ilmi tabi'i, yang ilmu anonim tubuh. Mergo ngarang kitab kok salah kabeh. Pertama aku curiga. Mergo ning kitab iki aja ono sing tersinggung lho, iki ngaji lho. Biasa wae ora usah tersinggung. Ya kan yo biasa wae. Nah ono wong sipit ndak terus mbok pesek terus kritik pokoke di antara sebab-sebab macam-macam. Pokoke walhasil ning ngene iku ono keterangane. Mesti wong iku bulat. Tapi mau jadi kritik itu betul kalau kini ngobak, kritik itu sing luwe nopo, sing luwe nemen terus endi, terus beripati julengan kita ndak lah, kita ndak seperti itu, jadi kita jauh tersuudon dengan ngomong aja itu, jebule apa ini, barang dolan neng wong sing sifatnya ngono iku wongnya apik ra karuan, barang apik, Imam Syafi'i dimangkat no, kamar jatah anake kon mirip mergo digo sare Imam Syafi'i. Nah asli digodhogno banyu nang musim dingin. Mergo sange bermata di situ. Sampai hatta hamam tu an ahdi bahadal kitab sampai aku niat kitab iki tak opo. Kitab iki kitab keliru. Nyatane wong sing dikritik disifati elek wonge apik ya gak? Bareng agang tinggal dino kok seminggu kok piro Imam Syafi'i pamit muni jasa Allah khairan sahsana jasa macam. Lho kok sik bayar. Dihitung kabeh. Biaya sewa kamar. Wah, anakku tak rewangi ranggon kamar kono. Mergo mbok nggoni kowe. Kowe adus ra sekedar banyu tak godhog kono bayare tikel sampai Imam Syafi'i iku bangkrut perkara. Wah, Imam Syafi'i iku aku akhirnya hormat be guru topi ternyata ilmunya bener aku sih. Jadi Imam Syafi'i alime ngono tau kebodoh. Jebule dihitung kaya dan Wah Imam Syafi'i itu trauma tenan dengan anak wong ngono iku. Jadi Imam Syafi'i itu masuk wong sing aran ilmu topi. Tapi ini wow, ini gua ilmu terus nyiri wong. Nyiri wong itu berarti wis udo. Ngono syaratnya akeh kok. Jadi walhasil Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten iku siraune jelas. Yen teng Mekah ngaji Sufyan As-Tsauri, Muslim Az-Zanji, badhe ngaji Imam Malik, badhe ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, badhe terus ngaji teng Irak. Ya mbake nggih menangi ngaji Imam Waqi. Tapi yang paling masyhur guru yang paling dihormati ning tasawuf Waqi. Beliau ngaji tasawuf ning Waqi bin Jarrah, ngaji fikih teng sinten Imam Malik, ngaji usul fikih teng sinten Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jadi Waqi. Nah, usul fikih carane logika nggih wae. Wong saleh ora oleh kedunya. Tapi iso diwale nek wong saleh ora oleh nyekel dunya berarti natijah iki. Terus wong fasik kok nyekel dunya. Kepengen dunya susah. Lha iku iso fikih. Jadi orang diingatkan. Misalnya wong saleh ora oleh dibojo ayu, terus wong ayu-ayu kan rabi wong fasik. Oh, cor ngawur. Lah iya nek wong saleh ora oleh seneng wong wedok. Terus wong wedok kok nyenengi wong fasik, berarti terjadi populasi fasik besar. Ya bener di wayang Mustafa namno dadekno populasi kesalehan
besar-besar. Nah, cocok ngomong tapi geger. Paling wajah sitok melayu. Sitok. Satu dapat satu tetap. Jarang kok wajah sukses ya. Taruh pulau ke satu dapat satu ke. Satu. Tetap satu. Kemungkinannya bojo pertama sih minggat, kemungkinan yang kedua gak kuat. Tapi ya orang yang terlatih ngono akhirnya yo ganti meneh gak masalah. Kalau nanti konco loro sing sitok niku, wayah itu penting. Bojo sitok yo judes, loro judes, atok loro ora rasane wong loro. Ana sing beradabe gak ono sitok yo judes sing ngono nak loro malah kok yo opo. Jadi itu dua madhab no. Ya jangan diwale ngoten. Nak wong soleh ora oleh seneng wong wedok, engko wong fasik sing seneng. Berarti populasine yang nopo? Fasik. Tapi nak wong soleh sing seneng ya populasine wong soleh. Tapi masalahnya sakwise seneng wedokan cek soleh ta ora kan ya repot meneh. Iman pas-pasan koyo Mustofa lah ada seneng wae yakin. Musola didol ya yakin. Pertama itu mau tenan gede musola, tapi nambah nom ngamuk tetap digosip ya, yakin lah iman pas-pasan. Wati loh mus dengar bego nom ragu ya kok, duit jadi musola lah sebelum astagfirullah gusti ini utang mungkin kalau balik. Padahal aturannya itu boleh minjem dengan persetujuan rapat. Tapi demi bego nom hilang imannya, itu nak musola aliannya. Itu kok, ya orang lewat semua kok. Jadi paham ini, itu ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu menganalisis seperti itu. Akhirnya Imam Syafi'i belajar usul fikih. Getun ya, iya. Nak wong soleh ambil duit, berarti duit bendik wong. Kayak apa rusaknya bumi kalau duit dikuasai yang no? Ada kalau suwon sing suwon dia tetap suwon, dia dunia kemarin no. Tapi rasa gedeng wong soleh sing duit no. Ini biasa. Nah, Dewi Imam Ghazali alamat yang apa itu sitok. Sias atau amal bil ilmi. Nah, kue amal itu disiasati pakai nomor. Misalnya dia milih sibuk, roh kiai juga, barokah punya kelom. Nah, orang kiai tadi duit, ojo terus itu ilmu manfaat, berarti udah panggilan di orang sangu. Itu kiai pinter, berkomok hisab dan akhir. Akhirnya gue besing suka ya kusnudon, besing melarat kenapa? Susah ya apa sih kusnudon? Orang modal ya kok gak gelem. Ada keluar sampean saling gelem ngaji, malah ibu-ibu goblok aslinya orang pintawan tuh gelem nopo. Misalnya ya orang sing ngeling mboten kadang mboten saged tenan orang asline iso. Cuma ibu-ibu ora iso. Ya kula yakin kula iki. Lah sok malah ora iso banget tuh ya biasa. Penting kok ya ono sing nopo. Aku ibu ngeran biro sih. Setelah ada demo 9, ya serah berarti bin. Mundur terus no. Fa'akad dabu, ikhsau huwa yaumul qiyamah. Ikhsau hu tegese wedi sira kabeh ing yaumul akhir. Wa yaumul akhir yaumul qiyamah iku dina kiamat. Wala tak saulan aja gawe kerusakan sira fil ardi musydina hal ing rusak kabeh hal. Utawa musydin hal akidatun kang ono iki diamilnya maring amile min Asia bikasih misalnya apa jamanane rusak. Apakah dia ngomong gorono sopo kaum Su'ab yang Su'ab Fakut dan mau pengalap gunung kaum Su'ab apa arus fatu apa gempa Aizal-zala itu tegesi gempa asyadi dan tukang bang Fa'asbahu mau jadi sopo kaum Su'ab Didarihi yang dalam omang kaum Su'ab jadi itu jasmina mati kabeh dari kina tegesi rungkep kabeh ala rukab ingat ala robi dan ala rukab sami ngatasi dembule majitin hale mati kabeh maknanya mati ini mati ngabeh wa adan wa halakna sa insun adan ing kaum Ad. Kaum Ad itu sakniki daerah Yaman. Jadi Ad niku nabi sinten? Hud. Terus bareng disiksa pangeran jadi kampung mati. Ora daerah Hadro mau. Terus jeneng Hadro mau mek habaib ben tabarruk ora Hadro mau tapi napa? Yaman. Mane Ad niku disiksa terus napa? Mati. Jenenge napa? Hadro napa? Hadro mautun teko kematian. Terus ben tafaul disebut napa? Yaman. Terus mulai berkah sakwise wonten Ahmad bin Isa al-Muhajir niku babae Habib Al-Husaini. Niku teng Yaman terus barokah antos mulai ro kabeh Abdul Wasim Al-Hadda mulai ro Habib Alim teng Yaman. Masuk babae Habib Abdul bin Zaid bin Sambit.
Itu tiang-tiang Yaman. Atau sama di Yaman wonten tiang alim terus. Saat ini kita wonten Habib Al-Adani terus. Itu terus nama Hadramaut ditinggalkan, tinggal nama apa? Yaman. Mulane Khalil Nabi ketemu di Yaman. Ke Yaman, sangka kota nama Hadramaut, daerah Hadramaut berkorian di hadis. Ya. Ini kabeh daerah ini apa? Mulane Nabi Hud magen di Yaman. Terus kota Yaman dia jenenge Ahqaf. Mulane tengene Quran wonten surat Ahqaf. Mulane saiki yo universitas napa? Ahqaf. Wadkur Ahqaf ang daraqamahu bil Ahqaf. Jadi Nabi Hud jelas magen ngendi Ahqaf. Ahqaf ngendi? Yaman. Adan ing utwa, adan ing kaum Atwa Samud dalan kaum Samud. Samud dari sorfi lan tanwin wa Samudan wa tarkihi lan ninggal tanwin wa Samudan. Nak kira kita tambah tanwin, nak kira kita tambah tanwin wa Adam wa Samuda wa qad tabayyana iki tambah tanwin nak kira kita. Terus bagian qiraah wa Adam wa Samuda wa qad tabayyana. Di mana hayy kan kemanane hayy, manane perdukuan wal qabilah lan tegese perdukuan sami enak. Hayyen qabila wa kota bayanan teman-teman jadi jelas langsung ke sira kabeh. Ila belum jadi jelas apa dadi rusake kaum kabeh. Min masa kini insang biro-biro panggonane kabeh. Bil hijri ana ing hijr. Hijr wal Yaman lan Yaman. Hijr ku nama kota. Dados ngeten nggih sebelah Madinah itu jenenge Qaryatus Shaleh. Ya dados Nabi Saleh niku mangkon entah berapa puluh kilo saking Madinah jenenge Qaryatus napa? Shaleh. Badan itu radi samping malih ana Yaman, Hadramaut. Terus Jordan. Nah Jordan itu sing riyen termasuk kaum Nabi sinten? Syuaib. Mulane makome Nabi Syuaib teng pundi? Jordan. Nah wong Arab diarani Ordon napa? Ordon. Terus Jordan nglebokno Palestina. Mulane idziruku na aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Maryam. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir ayyalquna aklamahum fil Ordon. Niku ning gone sungai napa? Jordan. Sungai Jordan sing membelah mulai Jordan ngantos pundi? Israel. Itu termasuk daerah sing dados kelahirane Nabi sinten? Isa. Lan idzulquna aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Maryam. Wa zayyana lan maes-maesi lagu maring wong akeh kabeh sapa setan amal lagu ing pira-pira ngamale wong akeh iku minal kufri ngamal kekafiran wal ma'asi lan ngamal kemaksiatan. Pasot kamu kok ngalang-alangi sapa setan ing wong akeh sing salah-salah wae anis sapi saking dalam kebenaran sapi lil hakik ke dalam hak. Bahkan lan ana sapa wong akeh mustaqbilina mestine doro kabeh. Dawu gawi baso erotik mestine duwe basira. Tapi hakikate yo akhire ora duwe, mok mestine di basira, tapi ketika ana setan berarti basira iki hilang. Wa halana lan rusak ingsun korona ing koron wa fir'auna lan fir'aun wa haman lan haman. Awal aku jalunan kali teman-teman teko ing kabeh ning kobu sang istri iki sapa Musa. Iki kula terus nanging ngantos jus 20 entek. Terus keren ngene ning Ramadan pun jus pinten. Jelas. Dari kemarin jadi tenang ngaji Quran itu 20 jus paham salim yakin. Ini wong kok ngaji tafsir Jalalain ngantos pinten? 20. Ora cuma lomba jus sama ini ngantos. Terus keren tenan jus tenan. Alim terang sampeyan wong kok ngaji Quran itu. 20 juz sak tafsir. Kalau takoki wong ngaji yo ngaji Gus Pak. Oh, tafsir jalan to 20 juz. Paham to ora? Lagi aku paham tak paham. Padha ora paham nek nyek-nyekan. Nyek wong paham. Buktekno yo ora bukti yo lillahi ta'ala ora ben pamer ilmu. Wis ora takoki ora kepen apa? Pamer. Gampang, mana boleh cek Gusti itu. Nanti kadang uang orang itu no pinter itu berapa pamer no. Walakot jauhan teman teko humeng wakan mingkop du sopo Musa saya sedurunge Fir'aun iki sopo Musa bilbani nanti kelan biro-biro bukti sing jelas ayo hujati. Tegese biro-biro hujat do iro dikantor. Fakta baru mongko sombong-sombong akeh fil ardi dalam bumi wa makan lan ana sapa ora sombong akeh sabikina iso nglawan siksa. Marane faikina sing iso nguri apa ngepotno kabeh maknane menghilangkan kabeh ada kana siksa. Dewe pangeran domletillah ora iso nglawan aku. Tetep tak cektok. Pakulan mongko ing saben-saben suci minal maturin sange wong sing disebut kabeh asot nang alam ingsun didampi ing dosane kula. Semua saya beri sanksi sesuai dosa masing-masing.
Pamin mongko iku setengah sange wong akeh man te wong arsalna kang utus ingsun ari ngatasé man hasiban ing angin sing merusak rihan tegese angin asifatan kang keras. Sia kang iku tetep ing dalam rehas bau tapi kerikil kako biruting. Sebagian tak siksa mbek angin keras sing ana krikile diwalik. Wa min lan setengah sange wong akeh man te wong akutat kang alam iman apa asihatu apa tiupan utawa dentuman sing keras kasamu dakoy kaum samu. Wa min lan setengah sange wong akeh man te wong kosafna kang ngebresno ingsun di iman alam ing bumi kakoru nakoy koron. Sebagian aku carane nyiksa tak bresno ning apa? Sama nek ben takok model penyiksaane pangeran ono sing kena angin, bumine diwalik, ono sing dibles, bresno kakoru. Wa min man asihatu. Sebagian sing tak tenggelamno. Kaum minuhen kok kaum Nabi Nuh siksane ditenggelamno wa Fir'aun lan Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Wa makana lan ora ana sapa apa iku wa makana lan ora ana sapa apa iku liya limahum supaya dolimi sapa ing wong akeh payu adi mongko nyiksa wong akeh dulu ing dalem lan apa Allah itu tidak mungkin dolim artinya Allah tidak mungkin nyiksa wong tanpa asal usul dosa walakin kan tapi ana sapa akeh iku anfusa ing awake dhewe wong akeh iku ya dimunangani kaya sapa wong akeh oleh ngani kaya bertiga dan sebab nglakoni masalul ladina utai contohnya wong akeh ittakhadhu kang ngalap sapa ladina min dunillah sang saliyana apa ngalap auliya ibro-ibro berhala asnaman tegese ibro-ibro berhala ya guna kang arep-arep sapa ngake nafkah ing manfaate berhala wong sing nganggep berhala atau sesembahan selain Allah cek berhala cek menungso padha wae asal menyembah selain Allah iku mok kamat saril angkabuti kaya dene laba-laba ono piye nak Jawa mana apa Mas apa monggo Temonggo ya? Temonggo. Nah, tenggene Rembang lan adarane kok monggo tok tapi dadi repot. Monggo rawuh monggo. Napa? Nak teng mriki apa? Temonggo ya. Pokoke sing duwe omah sing napa? Jaring-jaring iki. Oh. Spiderman. Oh iya. Cara sing ngaji ngono wong Dayak paham gitu. Iya Spiderman apa? Manusia laba-laba ya Spiderman. Iya. Ana sing nom. Kita sedher. Mergo maknane kitab niku kadang disebut ya ora iso tenan. Pinter sing nom. Kalau dia nak ngaji bangun, dia memun juga. Bangun itu dia nak ngaji ni, peti nak santri ni aku mangan baju. Dia mungkin itu orang warna ni, terus mungkin dia ni aku kamus bahasa Arab, orang warna. Jadi gambar tikus, gambar gajing ni, orang warna. Keyakinan dulu pulau ni aku sinjat itu maknanya baju. Rumah lagi. Kitab Fathul Mu'in itu orang data kewan haram, kewan. Termasuk kewan halal itu sinjab. Sinjab itu kiai nak kasus bangun makna ni sinjab bajing Arab. Mereka khawatir santrine itu mangan. Tapi tang mujid itu sinjab itu bajing, tapi bajing nak gambar gak warna, raine mirip tikus. Sampai saat ini sebagian kiai ngalalo bajing, sebagian kiai ngarap lobe. Kepiting yang ngoten, Fathul Mu'in darani saroton itu haram. Di saroton itu. Jika kiai-kiai sing makna di saroton itu kepiting ngarapno kepiting. Nanti saat ini kulo rapati wani mangan kepiting. Kulo sering bertamu teng santri kulo teng Diwono teng Kajen sebagai kepiting rawani mangan. Mergo guru kulo sebagian ngarapno. Jadi kulo ya duit bambang, duit kulo yang ngalim-ngalim muni. Nama saya kurang sano, kepiting gue enak, halal wae. Mereka kepiting kaya yuyu. Lah kiai-kiai sing halal kepiting, maknane saroton sing Fathul Mu'in sing melok data kewan apa? Arom maknane saroton iku yuyu. Mau padha ora jelas kok kan yo mirip. Ana sing maknane jangkang sing mlayu buanter iku ning laut. Sehingga mereka ngalam kepiting tak kok iki, lah kenapa kepiting ndak halal? Man Gus Nahar. Jadi sing halal wae pasti enggak meyakinkan secara nopo? Secara ini. Ya, nah, keyakinan sama halal haram. Halal kan.
Wah, sampeyan wis semane tenan iki. Halal iku mergo enak ta mergo kira dalile halal ya. Enak. Halal iku mergo kowe yakin halal ora ngrasa iman nak haram. Eman iki. Iku niki cerita fikih. Mbak Mun ate cerita fikih. Siapa aku mentolo kepiden itu dapat ninggone apa jenis sing diwadah bali pulang orang ikut Baskom kasih diwadah bali pulang sing gede napa gentong ono ku dhisik bapakku titik ditakokne gentong tolong dina urip berarti amfibi urip ditakok tolong dina urip Mane kula nu kanthi saiki rapati marang piting, selain regane larang gitu. Rapati. Tapi kula nate dolan tenggene pernah sepuh, nak ora tak pangan tersinggung, tak pangan iku. Porok lho, porok. Kula kanthi saiki iku dereng-dereng yakin amat. Tapi sampean oleh darani halal tapi intikal madzhab. Nak cari Imam Malik, pokoknya bergasu, gak celeng, gak apa? Gak cidil lah, cidil waktu orang cidil. Dari Imam Malik kok gak asu, gak celeng, gak tikus, gak kewan-kewan sih disebut Nabi ini pun apa? Jadi mau terpaksa ke ngalal itu terpaksa gitu, intiko. Tapi yang jelas, nah terus kemudian kiai sing ngalal ya wong do ngalim. Ukuran amfibi ku ra kok urip 3 dina 2 dina ning darat. Ukuran amfibi ku nak ning darat lah itu punya pandangan yang sama ketika di mergo teng Senori riyen niku ana kasus. Kiai alim ngaramno iwak lele. Mergo lele itu ternyata nek ning darat kuat. Yo kuat sedina. Lele. Nah, ukurane kuat sedina ora amfibi. Berarti kis lele kecel iku ora. Aku yang mangan-mangane ora tau mikir, paham ya? Dadi ora mikir yo barokah perkarane hukum iku kena masalah nak wis Mane kula ngekeki roh musibah perkara ini. Soale kiai darani ukuran amfibi ku ora kok suwene urip ning darat ning gone segara, tapi mripate, ndelok. Lele senajan to kuat ning darat kan kosel-kosel. Ana sikil ditabrak, ana wong ditabrak. Berarti kan gak roh darat senajan to urip kuat lama di darat. Nah tapi nak kepiting, roh dene dalan. Artinya dengan 2 definisi ini kepiting masuk amfibi baik dengan ukuran lama atau ukuran mata. Ayo sapa sing bantah aku. Cuma kowe rasa kuwatir sih ana solusi iku intikal. Kalau bisa intikal kenapa Anda? Demi kepiting maksudnya. Tapi kalau kamu bicara amfibi, kepiting 2 kriteria amfibi yang diperkhilafkan ulama, kepiting itu masih masuk. Saya kepiting colone musola iki, kok ora mlebu pas dalan. Nah, lele ra boten. Ana Mustofa Isra iki ditabrak lele. Karo. Enggak, lele iku ora tau kadang darat. Meskipun lama, gak ora ngawur. Wong kula bolak-balik di lele, kula seneng mbek dewa. Iku anggere tak ingu tenggene jedhe, ngarang kula seneng lele. Mesti menculat malah mara darat. Mara darat iki ora terus goleki banyu sing arah ke banyu, kadang malah ke lebih darat. Nah kepiting ora. Kula bareng bangun cerita bae nate jajal teng Gentong. Nate kula nyekel kepiting. Tak kei dalan sing tepat. Yo pas liwat iki. Kok ora dalan. Dites suwi yo suwi, dites roh dalan yo. Roh dalan. Lho kaya yuyu roh dalan kan. Kowe saiki ngaramno yuyu alasane apa, Mus? Mergo amfibi kan. Mergo kowe kena apa nak yuyu kok tetep haram. Mergo gak masalah haram dagingnya sithik. Lah iya wong yuyu diharamno ora keberatan bareng kepiting kok. Keberatan. Coba dalil niku apa?
Ya mergo daging ya bener ya. Jujur ya pinter gitu. Saya takokno pakar-pakar hewan mesti koyo kepiting, jangkang, yuyu mesti dikategorikno sak jen. Mesti disejarahno dhisik iku saudara, piye-piye koyo Discovery mesti bangsa ngono dhisik apa? Wong cara Discovery itu dinosaurus e dulure sing iso terbang, dari dhisik iso terbang kok aku tak delok ngono yo dadi bingung iki maksude piye. Ya mulane mangan kepiting ora kepeksa ditraktir gratis mangan lah. Mergo nak tuku ra kuwatnya cara. Kulo bolak-balik bertamu teng santri kula karep hormat gurune ditukakno iwak paling larang. Oh, Gus iki iwak larang spesial iki gaji boleh kepiting. Kulo sering diciri anak kulo ning Hasan. Bapak makan enggak? Bapak enggak. Kalau gitu Hasan ya enggak. Terus akhirnya kan makan sayur itu. Jadi protes. Ini kan sudah kena yang haram, Pak. Kok sayurnya kan sama? Ayo akhirnya. Ada kalau suwun nasi biasa mangan, kena kelar ya monggo tapi gue kudu ngerti nek iku wong paling radil teng donya. Perkarane yo diharam no kira protes. Tapi kok itu nggak ada lain kecuali pertimbangan untung rugi. Jelas kalau coba sampai pakai kriteria amfibi itu lama hanya khilafnya dua, yang bisa hidup lama dan yang bisa nyari makan. Nyari makan maknanya mripate itu terkontrol saat di darat. Itu kepiting terkontrol, yuyu terkontrol. Kodok terkontrol. Nah lele jelas enggak? Lele itu senajan to ning darat kuat suwi kosel-kosel pokoknya ra jelas. Kadang misalnya dapat ratan, kadang dia lari yang nggak mengarah ke air, malah yang lebih ke darat. Piting tenis bosan negara, so boleh ibadah santai. Yuyu podo, 5 ada haram tal yuyu tapi orang haram tal. Bagi itu sadar tuh. Tapi sampean cek iso intikal mat. Dia orang selek, orang asu, orang cincin tikus. Kaya ana sing halal apa? Jigih. Nah sing halal ngono do mangan dhewe. Wong halal apa? Cara kula niku kliru madzhab boten. Piye-piye di antara ciri Islam niku wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Nah masalah niku setuju madzhab Syafi'i iku. Nak kepiting kan gedhi, ana pantese dipangan. Mungkin wong darani yo enak, tapi nak koyo cindil kan jijik. Di antara ciri haram nih gone umat Rasulullah adalah barang niku khoba jijik. Sehingga kita ngaramno cekek, ngaramno tikus, ngaramno cecek. Senajan to alasannya itu di Quran enggak ada, enggak disebut perkara kira roh, orang perkara ono. Sing diwaca ayat inna ma harrama alaikum metata wa dama lamal insin. Quran iku ora ikut to. Quran ku ono ciri utama nabi ku adalah wa yadhu anhum israhum wa alladzina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyat alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Ciri utama Nabi Muhammad itu ngarepno barang-barang sing jijik. Lah nek nuruti kabeh hampir suci halal berarti mbeli Mustofa halal. Jajal saiki kowe nek ape nongseng mbeli Mustofa. Wong suci, ubel suci apa najis? Suci. Kowe wong mikir. Ayo sapa sing munamuni sing ra ono Quran halal berarti senengan kowe ora Quran lagi pirang dino. Kalau Quran enggak ada berarti halal. Sing marah itu bukan di Solo aliran. Buatan saat ciri utama agama ini adalah mengharamkan yang khaba'is. Nah terus khaba'is itu kurangnya apa? Dari Dewi Imam Syafi'i, istahbasatul arab min ahli sarwah. Kalau orang normal itu jijik berarti kategorinya orang normal itu pasti jijik dengan jenenge umbel, cacing, terus apa? Cindil. Yuyu, tapi nak kepiting dia gak jijik.
Sekarang tak polling, jadi di polling enak misalnya. Yang ngaji di sini itu jijik gak begitu. Buat kafe. Mau kalah loh. Kalah mayoritas loh. Kumpul pro pengiran. Tapi yang jelas, lah itu Fathul Mu'in itu mendata kewan haram, saroton dilebokno kewan. Kiai sing aranno kepiting maknani saroton kepiting, sing alal kepiting maknani saroton niku. Yo. Padahal gambare padha. Munjir dhisik ra ono warnane. Maksudnya ono gambare tapi gak ono warna. Kan gak ketor. Lah kula ora munjir sing saiki sing modern niku sing wis gambar iku mirip. Ya tetep padha kan. Nah, kalau nanti saat ini ikhtiar jarang mana, selain larang ya tapi. Alhamdulillah larang, jadi terpapati. Tapi dia wonten solusi, dia nak kepaksaan kepaksa, ini kalau nah, tapi nak ada cindil itu rasa sakit. Ini kok coba, kenapa? Cindil terus nopo cacing, terus macam-macam lah. Cara kalau jadi aku ngaji, mau nama haroma wae ciri utama nabi sing yajidu lagu maktu berain gagum fitoro diwadi itu ciri utamanya apa? Wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Nabi itu mengharamkan sesuatu yang menji. Jadi ubel atau ulama darani suci. Kue sholat tadi kena ubel sah nopo bukan? Sah. Tapi kue misalnya ubel halal apa? Apa kan? Jadi udah. Walhasil karena lele itu kuat ning darat. Suatu saat orang kiai sepuh muni haram. Cara aku lele ku haram. Kiai ini wis sepuh. Mergane urip ning apa? Darat. Santri ini mulai difatwani nak mangan lele ku haram. Diparani mbek kiai liyane sing kanca seangkatan. Santri kan ramane bantah iki. Gak ngono. Kowe dhisik kancaku golek lele wong mangan lele wis puluhan tahun. Barang saiki meh mati nek muni haram. Kowe enak baru muni haram terus mati. Lah aku cek urip suwi. Ya bantah-bantah model ngono iku ya. Iku tunggale kiai wis wopo terus dia pelaturan santri iku ojo gemat delok wong wedok ngene. Nak kena muni ngono hebat. Jenengan wis sepuh gampang ninggal iki. Lagi nek sing nom. Mana jadi ke pelaturan ngono pas kowe nom, hebat tenan. Akhirnya mikir, jenengan pun sepuh muni haram bar mati. Lagi ini cek suwi haram. Oh, tapi kalau tak jajal ku ampibi. Ora dhisik-dhisik mbok jajal. Watakan. Jadi kiai iki anane, wonten kiai malih kiai sepuh teng daerah kula nu ngaramno terong. Alasane terong mirip nopo kecubung, wong gerbar mangan terus ngantuk. Berarti orang serno. Mergo dene mangkel di santri gerbar masak terong terus ora ngaji. Wah, anak ngono terong niku. Ano. Nanti ke pagi kula tak takoki cara jenengan iki. Cara kula sik aneh. Wah, gedhe mangan yo ngantuk tenan. Jadi orang kiai itu kan haram, orang sekali orang malah korban orang. Ya. Tapi gitu kan, cara wong normal mangan terong gak mangan tuh ya tenan. Mitos terong mari ngantuk. Apa sing mari ngantuk itu wareg. Lumayan wong nak wareg gak mangan terong misalnya kelesu kan gak iso turu. Terus misalnya mangan biasa ora terong, ngantuk terus. Ngantuk. Kok ora mangan ngantuk ya mesti. Ya ora kena ukuran. Enggak saiki ngantuke mergo terong apa mergo parek? Parek. Tapi tetep ono bedane. Parek bedane mantirong ora. Mun haram akeh kiai sing ngaramno terong. Tapi ya diprotes, bangsa ngaramno mesti sing protes. Mane kiai-kiai ku pokoke sing ngaramno kepiting barang niku wis rapati di. Tapi kalau pesen aja dengan dia nak gak darurat, terus rano gratisan iso iki. Kalau tinggal jadi kadang dia mantenan, gue luaran soal gratisan ramangan kan. Emang. Jadi di antara sebab haram itu ambibi itu ukurannya bisa nyari makan di darat, bisa nyari makan di
Kayak kodok itu kalau di darat ada nyamuk atau ada apa, ya dia tahu di air. Tahu. Lah lele kira-kira tahu enggak? Kan enggak. Nah kepiting. Tahu, udah mulai tahu. Tempat halal itu mulai aku aneh. Kayak sampean pakai aneh. Oh cuma pakai kelainan, pakai aneh. Nggak sampean pakai Safia apa Maliki? Apa sih untung? Yes, pokoknya ngono lah, sampai ngerti. Tapi orang Islam atau kepiting, ojo barang yang fase. Ini mukhtalaf nopo. Mukhtalaf aleh. Mana kalau bilang ini dengan nak iso disuguhi nopo. Nah iso, tapi nak gue kepengen hormat ora apa-apa. Kadang iki pangan dhewe mau gaya tok. Gaya ini nyuguhi kiai ini bariku yo. Jadi pangan dhewe kok ada. Masalul ladina takhudhu napa angkabut itu laba-laba ittakodan ngalap angkabut betan ing omah dinafsi krana awak dhewe ne angkabut takwi kang iso nginep apa angkabut ilahi maring wa inna auhanal buyut ilang sak temne omah paling hina atafal buyut iki omah paling hina manane paling lemah fungsine iku omah iku ora fungsine kena gunakan panas gunakan apa hujan iku labetul angkabut iku omahe laba-laba lan fa ora iso nolak apa omah ana sange angkabut haron ing panas wala baktan ora iso nolak ing adem. Kadalika iku koyo mengkoro-mengkoro angkabut alas namu te berhala latan fa ora iso manfaat ya apa asnam abidiha ing wong sing nyembah napa berhala. Kalau kan lamun ana sapa wong akeh ya alam ngerti sapa ngake dalika ngono kabeh ma bedua mengkoro nyembah sapa ngake. Inna wa satuna wa ta'ala ya alam mungkir sosok wa ta'ala ma'ing perkara di makna lagi kesemanane perkara ya tuna kang padha nyembah sapa kufar ya abuduna nyembah sapa kufar biya iklan ya abuduna napa ya tuna wa ta'ilan tak napa tak tuna mintuni ing liyane Allah wili trisel liyane Allah min saen sange perkara kuwi Allah tentu tahu wong kafir nyembah apa mbok nyembah berhala tenang mbok nyembah gobroke mbok nyembah apa ketidaktahuannya. Jadi ngeten lho, sampeyan saiki tak takoki. Wong kok nyembah Nabi Isa utawa nyembah berhala utawa nyembah misale Angling Darmo. Iku nyembah sing disembah apa mergo nyembah goblok. Pokoke Allah iku pirsa, mbok sing disembah apane pokoke Allah pirsa sing jelas wong iku goblok. Mang manusa yo unik tenan. Mulane sebagian ayat diredaksekno afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa ara'aita man ittakhadha ilahahu hakikate wong nyembah berhala atau nyembah Yesus atau nyembah apa saja itu kadang nyembah nuruti tren, nuruti hawa nafsu. Jadi memang kita itu tidak pernah tahu. Iku ngeten. Sampeyan saiki mangan kepiting lahap. Iku mergo kepiting kuwi enak apa mergo gratis? Mergo nak mangan ning warung kepiting regane 20.000 ke 15.000 kan ndredeg bodine duwe kurang. Iku wis ganggu nopo Makanya kita tidak pernah tahu. Saiki ana wong melok aliran sesat. Merasa nyaman itu karena merasa mayoritas dan tidak tahu sesatnya. Jadi itu banyak repot. Ngoten niku subjektivitas kita. Ini apa subjektivitas kita. Dan sama nawari ilmu manteng, sama aja kita pakai. Ilmu itu dinalar mbek wong itu. Misalnya riyen wonten ngendikannya. Jong kowe nak ngaji, itu nak mangan sing enak, nak turu sing karena utek-utek elek, kaya rugen barang mangan enak itu ya sate, tongseng, turu enak itu maknanya bantalan, kasuran. Itu ya benar, makna itu benar. Tapi padahal maksudnya kiai sebuah disini ngene, cong nak mondok, nak ngaji, turu sing enak, mana ngantuk banget. Ojo. Mangan sing enak, nak lesu banget itu ojo. Aku nak lesu banget, paribasane sego mbek uyah. Kata-katanya sama, mangan sing enak. Turus dengan Makanya ketika ada orang terus saiki ku mangan sego terus muni enak ya misalnya mungkin dolan nggonku mangan sego mbek tempe tak takok enak enak Gus kemungkinannya itu dua banget lesune sampai tempe we darane enak kok banget sugih bosen mangan daging sehingga kepingine tempe ya karena delok potongane wong paham ya itu paling angel yang manusia. Lain bangun ada cerita, aku di guru saya Arab. Aku menangi nih Arab itu jono amat. Bujune guru wae.
Lha iku iso wayo wong ireng elek. Kata kok iya sehadia sauda. Jenengan bojone ayu-ayu kok wayo wong iya. Jawabe apa? Pedes dong pedes. Pedes iku ireng tapi apa? Iya. Perkarane wong biasa rabi ayu kadang kepengen. Yo repot. Repot pedes dong pedes. Pedes itu ireng tapi enak. Iya. Lah iya, angel menungso lha tak bedhe malih. Misale raja to sing sugih Salman. Kira-kira bos sugih tempe supen. Kulo nate umroh bolak-balik wong Arab ku mangan tempe ku mewah. Iku bosen no. Tempe dengan daging di Arab itu larang. Tempe. Kalau di konco mergawe adol tempe teng Arab ku sugih. Nah, lha yo mungkin tak sugih tempe yo muni. Tak wong Arab muni. Kemungkinane loro. Saking lesune sampai tempe iku enak. Utawa saking sugih boten mangan daging. Mangan tempe. Mangan. Mane saiki iki dhe bojo ngene iki muni enak kemungkinan saking suwene ra pawi iki enak. Jadi lah itu lah saya sama tak beda. Ketika uang nyembah Yesus, atau nyembah waktu, atau nyembah berhala, itu sebetulnya mereka sembah itu zonnya sendiri, khayalnya sendiri. Mereka menghayal bahwa berhala ini punya fungsi begini, punya fungsi begini. Terus khayalan itu diikuti. Hakikatnya enggak nyembah batu, tapi nyembah khayalannya. Mereka disebut iyat tadruna illat don. Mereka ngikuti zonnya. Mulane istilah pengeran kita khoda ilaharu hawa. Mereka menjadikan yang diinginkan sebagai Tuhan. Apa menyembah batu sebagai batu? Kan tidak juga mau sok goblok-goblok itu. Lah kita tidak pernah tahu. Tapi pengeran tahu dengan hakikatnya mereka Jadi kadang pengeran di bakas mantek itu wow. Jom kemangan sing enak, turu sing enak. Kan kemungkinannya dua. Mangan sate itu wong sepakat disifati enak. Mangan sambel tok nak lesu banget wong sepakat ngono udarane. Paham ya? Terus sama takut langsung piye terus? Langsung piye kok malah. Pokoknya ngono. Nama tepi deh. Enak. Kalau nanti Basul Masail teng Kajen. Saya Nawawi Banten itu nak ono iwak di kok jerone rong diresi niku haram. Jika saya Nawawi Banten tahun nanti darani rata-rata wong Jawa iku fase. Mergo mangan iwak pindang. Iwak pindang itu ora iwake rada gedhe. Lah niku rong dibedheki wis dikukus. Barang dikukus meler-meler dhuwur nganti bisa. Ora elek. Elek itu najis ta suci. Najis. Tapi saya Nawawi dibantah kiai-kiai sing Jawa masuk jenengan ngalim nak fatwa niku salah. Niku nak diuyup enak banget. Jadi ora disetujoni harame, niku nak diuyup enak. Iwak pindang ku banyune kena nggo lawuh, iwake kena di. Piye? Saya Nawawi sing ngalimi ngene dibiyantah urusan. Pokoknya terima aku, pokoke bangsa ngaramno iku dibiyantah. Nah, kula nate teng Kajen. Iwak bandeng nak sing gede meskipun diresiki kan pinggire napa? Pinggire wetenge atau pola ireng-ireng sing bekas nggon napa? Telek. Iki ana pasul masalah. Ini hukumnya halal apa haram? Ya ana kiai sing usul. Lho iku sing enak dir kono iku. Dadi ora halal haram dari sing enak ya nggih kono. Ya tapi wah umpama kendarane halal iku jek iso intikal manfaat. Jadi ku Fathul Mu'in cerita wahtar royani wal ustufri nak rausul makul toh. Jadi ono madhab nak telek barang kena dipangan iku su. Berarti misalnya iwak kena dipangan berarti telek iwak. Jadi cek iso lah tak golek-golek no kaum. Timbang sampai darani fasek perkara mangan iwak nopo pin. Oh saya yo ngomong wae. Karena bidang haram bidang haram. Sesuai akan tekan. Wakil kal amsalu bahwa ta'awi ala zihidah yang menang dimuji dan kerajaannya Allah al-hakim dan yang bijak fi sun'ihi yang tidak sampai Allah fi sun'ihi yang dalam tindak sampai Allah wakil kal yang mengkono kabeh atau wakil kal amsalu yang mengkono kabeh perumpamaan atau didian jenis Quran itu not
Iku gawe sapa ingsun ha ing amsal nas alu gak tegese gawe ingsun ha ing amsal tak gawe dinasi manfaat ketimu. Kabeh contoh tak gawe ben manfaat ing manusa, tapi wa ma yaqiluha. Lan ora iso angen-angen ha ing amsal ya faham tegese ora iso memahami ya amsal sapa illal alim ora kecuali wong sing alim. Kabeh Quran iku tak iseni para umpama. Tapi sing iso paham namung tiyang napa? Alim. Dadi alim dilem Quran, sing gampang paham wong alim. Nah, alim dia bebo nopo. Ayo mutadab biru dan si wong sing gelem angen. Kala kok gawe sapa apa samawati ing grogro langit lan lan bumi bil haqi kelawan hak. Mungkin tegese kelawan hak. Inna fi dzalika satamene ing dalem kono kabeh la ayatan iki dadi ayat dalatan. Kang nunjukna ala kudrati ta'ala ing atase kekuasaane wong Allah mukminina kedhi grogro. Khusus dan tertentu ana sapa mukminun didikir kan disebut mergo li annahu. Karena satamene al-mukminun al-muntafiqun sing ngalaman manfaat kabeh dia kelawan ayat. Bil iman ing dalem iman, khilaf bil kafirin hal berbeda dari wong kafir. Utlu maca sira ing perkara uhiya kang den wahyana apa mak iki kamaring sira nang kita kang iku Quran iki Quran. Muhammad kuwi kudu sering maca Quran wa aqimis shalah. Lan nglakoni sira as-shalat ing salat. Inna shalat. Satemene salat kang gawe bisa nyegah apa salat adil fasai sange barang sing jorok, sing ora pantes wal mungkari lan barang mungkar syar'an ing dalem Quran. Misalnya hal tegese itu setengah sangking tinggal sholat dan dekat yang mengkono-kono kabeh. Tapi dari nafsu itu lucu. Madama selagi nece ono sopal marku awawan dia ing dalam sholat. Dia mesti wae masuk maling copet tanpa sholat ora nyok. Ora nyok. Nafsu itu iki lucu wonge ternyata lucu. Sholat itu nyegah elek. Manane anggere cek sholat ora elek. Saiki wong copet pas sholat nyopet to. Wong sing biasa dugem lho dangdut pas sholat. Maksud itu sholat yang elek umat yang baru iya asal ijazah. Karena kadang-kadang kiai ngakali ngoten, "Cung tak ijazah, tak jamin angger kowe iso maca iki ra bakal mati." Santrine maca tenan. Maca wae jare nak maca iku ping 3 yo angger cek maca ora bakal mati. Diwaca tenan goblok. Angger cek maca jenenge yo ora mati. Oleh nafsi dekne angger maca iku ora bakal mati. Yo mesti lagi ae pikirane angger cek maca ora mati. Coba kita ijazahi maca iki, misalnya maca ayat kursi agar dibawa, coba ora bakal. Santrine goblok diwaca terus jare ben ora. Yo tenan jadi cek maca yo. Maksud iki pada kudu ora ana maksud iki guyon. Tapi rata-rata ulama nafsiri orang mau agar wong salate bener lalah perilakuane. Tapi maksud itu kan agar cek salat yo pasti. Wah parah. Madamal mar'u biar selagi masih sholat berarti tidak mesti lah kan misalnya copet pas sholat kan itu mari yang biasa pacaran pas sholat wah ngomong maksudnya kalau nembel maksudnya ya lucu juga iya nafsiri ngomong dari saya suka nggak takut orang jilbab nonton tenang kok hujur maksudnya bukan kalau tadi mungkin maupun nggak boleh ngomong orang oleh guyon. Maka masalah gini sih orang soal almarhum wong itu dia di dalam sholat. Angger cek sholat ya orang masih lambat sholat. Ya muka orang. Kados baliho nih biner-biner teng Yogyakarta saya kata-katanya. Ramadan maksiat libur. Bar Ramadan sakura atau soleh. Bar Ramadan libur diterusno. Aku pertama waca kaget. Ramadan maksiat libur. Bar Ramadan titik-titik bar Ramadan terus soleh. Bar Ramadan libur diterusno. Kok pinter. Ramadan maksiat bar Ramadan terusane libur diterusno. Masa bar Ramadan maksiat. Boleh apa kita rasanya. Kalau nanti kalau di tengene kawasan Joteng kok pinter nih. Wah, seneng kok. Kok Imam Suyuti wong iku nak salat. Lalu sing guyon ora kelot kok Imam Suyuti kadang nopo guyon. Dule min sa'liha dalik ma'damal mar'u. Selagi ini jauh nopo almarhum wong dia ing dalem asal ijek salat ora napa. Walau dikruai tina utawi eleng Allah iku akbar iku luwih gede luwih iki timbang yane pikir menawa jadi pikir Allah iku tok apa ning gede eleng Allah pikir Allah manane eleng apa
Allah. Wa ta'ala ya alam dan sing beso maing perkara tasnauna kang agawe sira kabeh. Faijaziyakum utawa faijazikum sami moko ngamal sapa wa kang sira kabeh bi lan